Yo asik Cos Argos Dayu video syuting ugi Petruk Mudasar mancing pinggir kali kene kebenaran sejak cah ayu ngumbai tak jarake tak inggu eman ora ono sing ngancani sapa kuwi masak wasik hey hey wani-wani ya tak rewangi yo tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi yo tak cedhaki sejatine aku tresno kowe neng kene wae mriki to Pak saking tresnane jogate mriki lho alah jalukmu apa hey hey yo asik onggek ria wis sumajoget yo Pak Plencing kene yo enek kipase lho mancing pikir kali kene kebenaran sejak ayu ngumbai tak jawate tak ingu eman ora ono sing ngancani sapa kuwi ingu asik yo tak rewangi iso tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi iso tak cedhaki sejatine aku tresno kowe neng kene wae mbak aja godha saking tresnane nyata tresna jalukmu apa ayo padha barengan kandha wong tuwa ayo padha barengan kandha wong tuwa mancinge sampun ya